Nek nembe kunci setunggal kan dereng ngertos. Kok ora nyebut asmane Gusti Allah? Lho, durung durung kok wis nyebut asmane Gusti Allah no. Aja dhuwur-dhuwur sik to, aja jero-jero sik. Sing cethek-cethek wae. Nggih, istilah-istilah ngotane. Nek sampun saged medharaken. Derek kita sing dateng Saptodharma kula pireng nek mastani enten bundelan rasa pitu napa cakra pitu ngoten nggih. Niku sami, arahe sami, muk tata carane mungkin lek ngarani ora padha. Mulane wong Jawa niku apike napa to? Penghayat sak Indonesia niku enten 193 ora ana sing rebut bener. Lah, manembah menika nek patrap tiyang Jawa nika saged diwastani sampun ngancik teng tataran semedi. Nek semedi niku wonten panyuwunan. Tapi nek meditasi boten. Nek meditasi bentenipun ngeten. Serupa tapi tak sama, nggih. Nek meditasi buka kunci, bar buka kunci mendel pun boten enten penyuwunan. Lah, nek mangsa semedi mesti wonten panyuwunan. Sakbare panyuwunan nembe mendel. Mulane nek teng ajaran SS menika kadang-kadang nek nembe kunci setunggal kan dereng ngertos. Kok ora nyebut asmane Gusti Allah? Lho, durung kok wis nyebut asmane Gusti Allah no. Aja dhuwur-dhuwur sik to, aja jero-jero sik. Sing cethek-cethek wae. Nggih. Amargi napa? Nggih niku sing luwih parek disebut dhisik sedulure kang sejati. Lan teng ajaran teng SS menika sing seradi awet napa nggih pelajaran niku nek enten tiyang nderek sinau ngaturi pangertosan. Percaya napa mboten nek Gusti Allah niku wonten. Nek tiyang mesti kabeh jawabe percaya, tapi pinten-pinten persene kan mboten enten ngerti. Sinten sing mboten percaya nek Gusti Allah niku ono. Tapi pinten persene kan mboten wonten ngerti. Angka setunggal, angka kalih percaya apa ora nek manungsa kuwi duwe sedulur sing sejati. Nah, jelasno niki. Jelasno kok diarani sedulur sejati iki piye jlentrehe piye. Kula mboten badhe ngoceki dhateng niki mergo niki live. Nek pengen jelas monggo tanpa rekaman nggih ngeten ngundak. Nek mboten cocok kalih lintune kan mundak marai tersinggung. Padahal senajan siji-siji paguyubane, siji-siji tata carane jane tujuane padha. Mok beda carane. Nek wong SS ya kudu iso njlentrehno SS iku piye. Sedulur sejati iki apa? Piye? Kudu iso njlentrehno. Ada misale wong sedulur sejati ditakoki sedulur sejati niku napa? Ora iso njlentrehno. Terus pundi wong diayati dipelajari kok ibaratnya dadi narasumber kok ora dijawaban iki. Nah, biasanya nek sampun warga nggih sampun ngertos. Lah enten warga mbok pilih dereng ngertos. Jelase sedulur sejati niku mesti monggo mangke nek sampun bubar
lab mungkin apa pasik kathah lho Pak. Sedulur sejati ini dianggap sedulur papat beda Pak. Nggih. Mulane anten tembung sejati berarti anten sing mboten sejati. Mboten kok niku elek. Anten ngalih sedulur papat lho. Nek teng mriki benten. Nggih, benten. Mboten kula wedharaken teng mriki tapi benten sedulur sejati, sedulur papat, benten. Wonten sing arani sedulur pitu. Inggih monggo. Wonten sing arani bundelan tali rasa pitu, wonten sing cakra pitu. Istilah-istilah ngotane. Nek sampun saged wedharaken. Derek kita sing dateng Sabto Dharma kula pireng nek mastani enten bundelan rasa pitu napa cakra pitu ngoten nggih. Mergi napa kawan nggih. Lah mergi nggih niku manungsa niki dumadi saka 7 unsur niki wau. Sadar 7 unsur. Sing jaba sing dadi wadak saka sarine bumi geni banyu angin, sing jero kehidupan sing urip iku saka 3 unsur. Surya, Candra, Kartika. Nah, mereka wonten tetembungan Trimurti niku. Urip tetelu niku manunggal dadi sawiji. Pun dugi mriki mawon mboten kula pacai sedanten mungkin mundhak. Nggih. Tapi kira-kira nggih sami. Mungkin apa saderenge manungsa wujude apa niku. Wujude apa iku. Jane nggih mboten jorok niku, pancen jenenge niku, wujude niku. Nek tiyang sing dereng pono pamawase dianggap jorok. Lah terus sing diarani napa? Nggih, tapi senaosa terus pundi mawon kita saged ngaturi wawasan ingkang mastani napa nggih emperane dados mboten plus ngoten. Mergi napa nek teng mriku nembun manunggal 3 niku kan wujudane dereng manungsa, gatra mawon dereng. Diarani banyu dudu banyu, diarani getih dudu getih, diarani daging dudu daging lah niku. Lah niku. Mulane tentang sedulur sejati niku wiwitane ngantos dugi mriku. Dumadine manungsa. Nek saged jawab niku nggih, saged jawab telur kalih ayam niku dhisik pundi. Janjane nek kalih guyon-guyon maton jane penak niku. Telur kalih ayam dhisik pundi, Mbah? Nah, telur itu telur napa? Nah, telur ayam berarti dhisik ayame. Kan kathah to telur ayam, tapi nek ayam telur kan mboten enten. Ayam telur mboten enten. Tapi mboten niku jawabane seneh niku niki wau lho. Sing bener saderenge rupa ayam kan rupa telur. Saderenge rupa telur rupane napa, wujude napa, jenenge napa niku. Niku sami mawon kalih dumadine manungsa. Lah, teng ajaran kejawen penghayat niku sami. Arahe sami, muk tata carane mungkin lek ngarani ora padha. Mulane wong Jawa niku apike napa to? Penghayat sak Indonesia niku enten 193 ora ana sing rebut bener. Bener wekku, apik wekku. Mboten enten. Mulane mboten enten wong penghayat niku unjuk rasa pemerintah barang ora ana.
Beras larang unjuk rasa, minyak larang unjuk rasa, mboten enten wong pengayat. Lombok larang unjuk rasa, mboten enten. Nah, rego mundak. Nah, sakniki tahun niki wekdal niki kan sami ngerbuk ngoten niku. Apa-apa kok regane mundak lah. Janjane pun ngerti jawabane. Kena napa mboten wani ngomong. Terus dek dalu niku kula ningali teng TV sing dirembuk masalah korupsi. Pemberantasan korupsi. Pencegahan korupsi, pokoknya urusan korupsi, Pak. Dek dalu niku calon raja telu niki. Capres. Nah, enten sing takok kula, Mbah Arjo, kira-kira sok mben iki presidene sapa? Kula penak mawon jawab. Lah napa pikir angel-angel? Sapa-sapa ya wis ya presiden. Sing penting Indonesia iki pakeme tetep Pancasila. Aja diganti pakeme, aja dirubah. Sing ora iso nyambut gawe wonge kok pakeme sing dirubah. Mosok ana wayang iku misale lakone Mahabharata no. Pedalangane sing ora pinter iku dalange kok mosok pakeme sing dirubah lak mboten to. Nah Indonesia nggih ngoten. Sopo-sopo ya wis sing dadi presiden. Sing penting pakeme tetap Indonesia. Tetap NKRI. Tetap Bhinneka Tunggal Ika. Indonesia ini kitab Undang-Undang 45. Kitab Undang-Undang 1945 niku kitab Indonesia. Falsafahe, kejiwaane ya kudu Pancasila nek wong Indonesia. Wong Indonesia kok ora merjuangno Pancasila, orang mengembangkan Pancasila. Kok sing dikembangno wae wong asing lah, berarti bohong. Bohong niku. Nek cara biyen darane pengkhianat negara, pengkhianat bangsa. Nah, nek sakniki diarani napa? Napa sakniki diarani napa? Lah nggih padha mawon. Pembohong. Lah niku padha kalih nyolong to. Nek wong Indonesia ya kudu berjuang untuk kemajuan Indonesia. Wong Jawa urip ning Jawa sing diperjuangno asing. Kok gak nang alih rono pisan.